ngaji ini ndak duwe masa depan wisan. Nah niki saya ini awake dhewe pun siap-siap pensiun Pak. Aku ya cocok Bu ya. Bek susu kesel ngaji. Kalau memang ibu-ibu pengen anaknya punya masa depan yang cerah, yo aja ngojah ngaji. Selamat datang di channel Banser Milenial. Jangan lupa di-subscribe ya. Kalau mboten paham niki kudu disyukuri no mboten. Akhir-akhir niki beberapa tokoh kita karena diawali oleh salah satu tokoh yang paling berpengaruh di bangsa ini. Salah satu dari sekian banyak tokoh yang paling berpengaruh di bangsa ini mengatakan bahwa ngaji ini ndak duwe masa depan wisan. Nah niki saya ini awake dhewe pun siap-siap pensiun Pak. Aku ya cocok Bu ya. Bek susu kesel ngaji. Nggih gak pikir-pikir ngoten niku. Yen pun mireng dereng niku. Pun mireng jenengan. Ada satu tokoh bangsa ini, panutan kita semua, kemudian mengatakan, ibu-ibu mau dibawa kemana nasib anak-anak panjenengan kalau panjenengan bawa? Buat apa itu? Ya, makanya para kiai siap-siap pensiun, pados acara lintung, toto. Ini betul napa-napa. Kalau kadirin matur, kita itu harus ikut dengan situasi-situasi seperti itu. Tidak boleh ngelawan, karena apapun al-maghlub mulaun bitaklidil ghalib. Sampai modar wong kalah kudu manut kambek sing menang, dan alhamdulillah beliau adalah pemenang di bangsa ini. Nah, oke. Jadi beliau harus kita ikuti. Perintahnya adalah kalau memang ibu-ibu pengen anaknya punya masa depan yang cerah, yo aja ngojah ngaji. Lah ki jenengan derek niku ki mboten napa-napa, gitu tokoh kita panutan kita gitu derek mawon. Lah kula ki cocok mawon. Pensiun ngaji adalah kebiyen lho Pak, bayangno wong ngaji ku jire lek Jumat prei nyatane awake dhewe ora prei malah biaya tekan kene aku inginane pondoke wis haflah gitu berarti kan sudah selesai malah orang mandek mualah celuk wong pirang-pirang la ilaha illallah lho gitu. Lah ini ada kesempatan di mana pimpinan-pimpinan bangsa kita sudah mulai mempertanyakan betapa bahayanya ngaji dan tidak menjamin masa depan bagi anak-anak kita. Sebaiknya kita segera pensiun. Mugi-mugi pensiun kita esu-esu dipun tampi kalian Allah. Aku yang pengen tadi dalam ya cocok ae mboten napa-napa. Kalau itu menjadi sebuah aturan negara, apa yang bisa kita lakukan? Gendere kan? Demo. Lah sampean santri kok demo? Santri gak tau diwarai demo. Mulai kapan santri demo? Enggak ada santri demo. Enggak ada. Ya sudah. Ini nasibnya awake dhewe kalah, Pak. Nasibnya wong kalah. La ilaha illallah. Lagi pripun? Abadi napa malih? Dawe ojo ngaji. Saya heran betul, kenapa kita harus ngaji? Mau dibawa kemana anak-anak itu kalau ngaji? Lah, aku dhewe yo mikir, lah yo bener iku. Kok iso ngono? Aku ya mati. Loh, kan biyen kok ora ono wong sing ngomong ngono kuwi. Lah iya, panggah ta'allamu al ilma. Fa inna ta'alluma utlubu al ilma fa inna ta'allumahu lillahi khasyah wa talabahu ibadah. Kitab-kitab dhewe kok ngono ngaji yo. Kowe iki gelem ngaji, iku nuduhne nek awakmu iku duwe wedi mbek Allah taala. Kowe budal ngaji masih tuwak turu tok. Neng pondok iku wis ibadah kok gak podo kambek tokoe awake dhewe wah gak cocok aku Dewe Kanjeng Nabi utlubul ilma walau bainaka wa bainahu bahrum minan nar apapun yang terjadi kowe kudu tetep ngaji kullu fardin walaupun di antara kamu dan ngaji dan pondokmu terpisah api yang sangat hebat di sana kowe tetep budal ngaji iki dewe Kanjeng Nabi ketoke iki nek sing terbarukan Pak. Aku badanku lah piye kok gak cocok mbek Mbah Kanjeng Nabi. Tapi menarik niki Pak. Menarik niki. Lah kene mboten awake dhewe kan biyen ngertine ngono tok kullu ibadatin kasolah wa zakah. Kullu ibadatin kasolah wa zakah wa shaum furidat fi waqtin tuna waqtin. Semua ibadah itu ada waktunya. Jumatan iki dina Selasa gak sah Pak. Poso Ramadan ulane maulid iku ya ora dadi. Hanya alasan ngormati mulutane Mbah Kanjeng Nabi ora dadi Pak. Kudu tetep ngenteni Ramadan bar saban. Tapi wa ta'allumul ilmi fardun fi jami'il halati fi jami'il azmani wal halat. Cuma babagan ngaji dalam kondisi apapun iku tetep mergo semua hal itu harus dingilmoni.
Semua perilaku kita harus ada ilmunya, semua ilmu kita harus ada sanadnya, semua ilmu kita harus ada percontohannya, karena al-qiraah wal ilmu sunnatun ya'khuduhal asahir anil akabir. Laulal isnad laqala man syaa ma syaa. Bahwa Quran dan segala macam kandungan di dalamnya, kemudian ilmu yang mungkin mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, itu adalah perilaku. Contoh Pak, sunnah, perilaku yang bisa kita lihat dari para sesepuh, dan sesepuh kita mengambil dari sesepuh pendahulunya, adik-adik kita mengambil dari kita. Itu kan ngono kuwi, tapi kita gak cocok ambek pimpinan-pimpinan bangsa nek awake dhewe Pak. Aku luwih cocok pimpinan bangsa nek awake dhewe Pak, tenan. Jere atiullah wa atiur rasul wa ulul amri minkum. Aku iso cocok ae, aku pakai duit dalil melu kuwi. Pokok saiki aja ngojang ngaji Pak. Mergo tidak mensejahterakan, paham ora lah iya. Lan niku jangan kudu siap-siap, Pak Afandi mulai siap-siap. Buka toko, buka opo. Terserah lah. Mulai tangkat ningali paspor Pak, siapa tahu ada lowongan teng pundi tenaga kerja teng pundi ya. Loh, iya Pak, penting ini, persiapan itu penting. Jadi al-isti'dad itu adalah segala-galanya, persiapan Pak, niki keranten lha piye? Ya salahmu dhewe. Ya sesuk lah, sesuk. Ngenteni apa lah lek wis pemimpin awake dhewe ganti acara. Pokoknya saiki pemimpin awake dhewe lagi ngoten niku. Tidak ada satupun kemudian tokoh bangsa ini yang berani membantah itu. Karena semua omongannya orang menang itu benar. Sampeyan kudu eling, semua omongannya orang menang itu benar. Sampai modar, sampai nimiran bocah MU minggu-minggu ini gak bakal bener di hadapan pemain Liverpool. Gak bakal bener di hadapan siapapun yang mencintai Liverpool. Ora bakal. Semua angope wong menang iku wis masyaallah sadaqallahul azim. Paham wis to, tenang. Jadi lho nggih saestu. Makanya kalau matur teng pundi-pundi bahwa NU ini hanya besar sebagai jamiah tapi sangat lemah sebagai jamaah. Apa piye arep walik padha ae terserah lah. Yang penting slogan NU adalah yang paling top di dunia, bukan hanya di Indonesia. Jamiah dengan jamaah terbesar sedunia itu hanya omong kosong. Nggih mau ngapunten lho Pak. Ngapunten Pak. Jangan aja tersinggung wong. Kula pancen ora patek NU. Lho artine gitu lho. Kalau di babakan niki kula mboten patek cocok kula. Sebabnya ya ngoten niku. Wow. Tidak ada satupun tokoh NU kemudian berani bicara. Tidak ada. Mboten enten. Apa maneh di non NU padahal sing ngerti pentingnya ngaji rata-rata kiai NU. Betapa kalau kita tidak ngaji, selesailah kita. Karena Islam dibangun akan asas keilmuan. Laulal ulama ma'araftul anbiya walaulal murabbi ma'araftu rabbi. Yang membuat kita tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala pernah mengutus Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keberadaan ulama, kemudian kita mencetak ulama-ulama berikutnya bukan menjadi sesuatu hal yang prioritas bagi bangsa ini. Terus para tokoh-tokoh kita diam semua, menganggap itu adalah sebuah kebenaran. Yo, MU tenan nasibmu. MU tenan nasibnya, ya wis lah. MU, artinya apa MU itu? MU itu adalah orang yang sangat bangga akan kisah-kisah kehebatan masa lalu. Paham iya Pak? Ngono Pak? Tapi sih lumayan MU, karena MU punya pergerakan tertentu untuk kemudian membangun kebanggaan dan kebesarannya pelan-pelan. MU lumayan, MU kui lumayan. Awake dhewe gong gambar. Kita sama sekali belum menggambar. Ketika kita punya Romo Kiai Khalil Bangkalan, kita punya Romo Kiai Hashim As'ari, kita punya Mbah Wahab, kita punya Mbah Bisri, sampai detik ini belum gambar ada tokoh-tokoh sekelas beliau. Berproses menuju beliau masih sangat jauh sekali. MU mulai Pak, MU mulai ada pergerakan dia akan mencetak beberapa tokoh sekelas. Pelan-pelan dipadakne Roy Keane, pelan-pelan dipadakne Eric Cantona. Walaupun yang ketemu masih sekelas Maguire dan lain sebagainya, tapi ada proses itu.
bangsa ini Nahdlatul Ulama tidak memproses itu. Yo malah sing penting kabeh api, padang kabeh, syukur-syukur opo lah. Aku gak paham, gak iso matur kula ngono. Sementing muga-muga putra-putra panjenengan iki, muga-muga putra-putra niki estu-estu dipun futuh kalian Allah taala. Dipun bikak manahe kali Allah Subhanahu wa taala. Aku lek diomong ning ngene iki, aku lek pas ngomong ngene iki mesti dianggap wong-wong kampanye. Iya. Pancen iya. Tapi santai mawon jenengan dan tidak perlu risau karena kampanye kita itu potensi gagalnya tinggi. Tenang saja. Tapi kan kegagalan, keberhasilan itu kabeh itu semua kan di tangan Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban kita ya memang kampanye. Memang kampanye. Betul apa? Kalau kampanye pondok pesantren, kampanye ngaji dan kampanye mendukung siapapun yang kemudian punya konsentrasi untuk ngaji, untuk kepesantrenan. Dan sampean harus sadar, tidak ada satupun yang memiliki minat terhadap pesantren kecuali memang orang-orang dari pesantren. Benar mau ngoten niku. Makanya terserah, sedaya nggih terserah jenengan. Nasib panjenengan wis ngene iki gawan bayi. Kalah niku wis kan biyen awake dhewe kalah niku. Pun tenang mawon. Wong aku wis bukan masalah biasa kalah. Bukan masalah biasa kalah, tapi kita ini memang kadung membiasakan diri bahwa musuh tersulit kita, musuh paling semangat untuk melawan kita adalah teman kita sendiri. Itulah kenapa kemudian kita tidak ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berhasil. NU babakan sholawatan paling gede, Pak. Babakan hall haflah gede kata wong akeh ewon wong teko. Tapi nyalon lurah gak tahu dadi. Lurah Pak kelas, apa meneh nyalon bupati. Aku ya gumun, bupati ini jangan lah NU to. Bupati ini jangan lah NU to. Aku ya gumun, kok iso cepu iso ajene. Boro kok iso duwe bupati NU iku lho nggih gumun. Piye ceritane? Muskil lho. Kok yo ndilalah, iku mesti wong sak bloro turu kabeh. Kok dengaren menang maksud ngono lho. Mumpung tiange mboten enten. Oke. Ngoten niku ya ana faedah kanggo NU, Pak. Oh, ya dukani mawon mboten apa-apa. Lho, penak wong anake dhewe. Jenengan kan kabeh wong NU punya hak untuk memarahi mereka yang berkhidmah atas nama NU, berkhidmah atas nama NU. Lek kecuali lek bupati jenengan niku mboten wong NU, salah jenengan kudu meneng. Lah duduk sapa-sapa kok. Duduk sapa-sapa arep jenengan seneni, ya mikir-mikir, Pak. Lek si anake tangga gak apa-apa. Lah lek wong liya kecamatan mau gedaki. Ayo. Piye? Kan gak masuk akal, Pak. Iya. Kok nggih muskil sapa jenenge, Pak? Mas apa jenenge? Mas Arif. Mas Arif, kok yo menang, kok yo muskil, kok iso wong NU menang bupati? Padahal umumnya NU lurah tok gak dadi lho, Pak. Lah iya to. Makane kula niku mboten gumun, aku sampe gak iso medhun aku. Kula niku mboten gumun. Saestu niki, innallaha lam yu'ti ahadan bil furqati khaira la minal awwalina walal akhirin. Niki dawuh Sayyidina Ali. Innallaha lam yu'ti ahadan bil furqati khairan la minal awwalin walal akhirin. Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah memberi satu hal yang istimewa kepada siapapun yang tidak mau kompak. Mulai generasi awal sampai detik ini dari Sayyidina Ali, mulai zaman kuno makuno sadurunge Mbah Kanjeng Nabi sampai di mana Sayyidina Ali dawuh niku. Fa innal qauma idza tafarraqat qulubuhum wa la'ibat bihim ahwa'uhum lam yarau lil manfaatil ammah mahallau wala maqamah. Karena ketika kita masing-masing punya rencana sendiri-sendiri, duwe gawe dhewe-dhewe, kabeh blantian dhewe-dhewe. Nggih nuwun sewu niki, Pak. Fala yarawna lil manfaatil ammah mahallau wala maqamah. Kiai, lho sementing niku kiai, Pak. Sing penting niku kiai, anggitmu apa? Kunci niku kiai. Artinya kalau mau boleh jujur, yang paling penting untuk bangsa ini ya Nahdlatul Ulama itu, NU itu. Dan kemudian NU sudah tidak memiliki kepedulian terhadap hal-hal semacam ini, tidak memiliki kepekaan dan sensitivitas terhadap hal-hal semacam ini. Ya wis, taqabbalallahu minna minkum wa taqabbal ya karim. Tapi mboten masalah, jangan mboten usah putus asa, pancen likulli syai'in ajal.
Semua ada masanya. Walikuli syai'in ajalin kitab yamhullahu ma yasha wa yusbit wa indahu umul kitab. Pun to tenang mawon. Pancen supaya bar yo bar Pak, santai mawon. Yo kena dipaksa lho Pak. Mosok jenengan lho iki terus positif kuwi. Ida jaa ajaluhum terus piye? Lewes waya bubar-bubaran terus biar apa? Nyapo ya gak apa-apa wis kabeh wis biadillah. Mus muga-muga awake dhewe kabeh paling selamat ngono to ae. Selamat ning ngarsane pangeran ning donya jelas. Tapi siji-siji carane sampean selamat ning ngarsane pangeran. Ojo mati nganggo KTP kiai. Lek dino-dino model ngene iki tenan. Ojo pisan-pisan mati konangan malaikat sampean iku setengah kiai. Gak selamat tenan sampean. Gak selamat tenan. Lah iya positif. Positif. Lah, Masya Allah. Pancen angel wis matur ngene iki wis angel lah. Aku wis angel matur ngene iki. Pokoke tenan. Mergo sing paling ngerti bahwa semua hal buruk ini akan terjadi iku mesti mergo kiai. La yazalun nas bi khair mastaqamat a'immatuhum wa hudatuhum. Lek pengen Indonesia bagus, maka a'immahnya Pak Jokowi CS sing binjing badhe rawuh wonten Cepu niki, gitu. Rencanane jadwale badhe rawuh to nggih. Pak Jokowi dan semua anak buahnya semuanya on the track sesuai tupoksinya. Yang kemudian yang kedua adalah bagaimana para kiai-kiainya, para tokoh-tokoh agamanya berjalan lurus ala sabilil huda, aman Indonesia. Lalu Pak Jokowi ini pun bekerja dengan sangat luar biasa. Kata saya dipun dawuhaken panjenengan nggih, Pak Jokowi ini mriki habare badhe maringi napa Pak? Sertifikat kagem masyarakat. Kalau Pak Jokowi sudah bekerja sebagus itu, kemudian Indonesia tetap seperti ini saja. Indonesia mangga ruwet ae. Berarti sing masalah Pak Afandi dan kawan-kawan. Pun ngoten mawon nggih. Kula boten saged matur malih, pindah malih mugi-mugi pondok niki estu manfaat barokah. Mugi-mugi istiqomah, mugi-mugi mustamirah min yaumil hadza ila yaumil qiyamah lan lare-lare sing sami ngaos wonten mriki estu pikantuk ilmu sing manfaat ingkang barokah. Kula ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon. Ngapunten saestu. Oh nggih namung santai-santai mawon, biyen-biyen. Mboten napa-napa, Pak. Kula lagi biasa. Ngeten iki jenengan nggih mboten cocok kali kula nggih mboten napa-napa. Kula nggih mboten ngurus kan. Tapi jenengan harus ingat tidak ada satupun omongan saya yang keluar dari kitab. Lho niku sing kudu mau eling-eling. Dadi lek jenengan mboten cocok kali kula, berarti jenengan gak cocok karo kitab. Kira-kira ngono ya. Iya, kira-kira. Lek jenengan mboten cocok karo awak kula mboten masalah. Mboten masalah. Ngapunten ingkang agung sedaya mawon khususnya dateng Mbah Nyaibat, khususnya dateng Pak Afandi sak keluargi. Ngapunten akan para wali santri menawi wonten pematur-pematur kula sing mboten tepak kalih penggalih panjenengan kula nyuwun agung pangapunten. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.